Kanggo Pramesti. Cukup semene bae iki. Ojo sangsaya tatra tumindaku. Coba sawangan kawula ing pamenang. Sawangan kabeh prajurit. Wis akeh sing dadi korban kaya merkosa kowe. Kanggo Pramesti. Yai Mirsupati. Nek panjenengan welas kalian kawula wonten ing Mamenang, kedahipun panjenengan sakatrinipun nuruti dhateng lekas kula supados kawula wonten ing Mamenang saged slamet gesangipun. Nanging Yai, Tripun sliramu kuwi kaya dene kadange kampok dhewe. Kaya tresna sakliyane kampok Yai Mirsupati. Kanggo Pramesti, kula sampun wungsal wangsul matur kalian panjenengan. Pancen jagat menika dipun gelar ambane mbot namung sak godhong kelon. Kathah wanita ingkang ayu ngungkuli panjenengan sakatrinipun. Nanging babar pisan boten wonten salah satunggaling wanita ingkang saged ngeratoni manah kula kejawi namung panjenengan sakatrinipun Kang. Nanging kanggo ora bisa. Mergo kanggo kuwi manungsa lumrah. Sliramu kawujudan raseksa kaya ngono. Yai, Pripun Kanggo Pramesti? ojo yo Yai. Nek perkawis panjenengan ngripih dumateng kula supados kula boten nglajengaken yen keselametaning ponang cabang bayi niku gumantung teng panjenengan. Nek panjenengan kabeh pengen selamat ponang cabang bayi niki, mong sampean nuruti dhateng lekas. Yen panjenengan boten kersa nuruti dhateng lekas, mong sampean siji boko siji bonang cabang bayi mesti temekaning Pak. Kanggo Pramesti Sukesi lan Pramudi entenono kula. Yai Mirsupati. Anak sampean pun mati. Kula wonten sakjroning jurang ingkang Kanggo Pramesti lan panjenengan kawula Sukesi, kula nyuwun pangapunten awet kula sampun kuwanten dasya kaliyan panjenengan dosa napa ingkang kula sandhang kawula. Tenang kowe rumangsani tumpun. Inggih kawula. Kowe jarang pangapura lan ganggumu sangatrine iki. Dosa menapa ingkang badhe kula tampi menawi kula nglajengaken tumindak kula ingkang boten leres kawula. Yai Mirsupati. Inggih. Luput kaya apa? Patang kowe kejar kapura lan kamu. Mergo gedhe tresnaku lan sliramu. Menawi ngaten Sampeyan pangapura. inggih kula matur nuwun sanget dening Kanggo Pramesti kersa paring pangapura dhumateng kula. Nanging
menika putra panjenengan lan madrim pun kula buak wonten sakjroning jurang tan rungo madrim mesti mati mila saking nika kanggo Yai Merusumpan mumpung angkling darma sak menika wonten tangan kula nek panjenengan mesakaken angkling darma kersa panjenengan lati kalian kersa kanggo kersa kanggo cetha kanggo sakatrine ora tresna lawan aku rumangsa langsa uripku duwe kekayuan pengen mundhut garwa wae kok ora kelakon ya iki putrane kang mbok prames Angling Darma yen Angling Darma isih urip besok dewasane Angling Darma mesti bakal baleske sasra wirange wong tuane jalaran wong tuane wis tak siya marah mumpung iki balung isih empuk balung isih empuk otote yo isih urung alat kulite yo bakal tak tadah kala mangsa supaya bisa tambah marang weteng tunggonku kowe tak tangan ya kok melilek kowe le kok melilek kowe wani karo aku tak culek matamu dadi apa iku Lajeng Pangeran Angling nggih sinaosa niku taksih kawujudan punang jambang bayi ning nyatanipun saged mejahi dening Meru Supan Denayu menawi panjenengan wangsul wonten ing mamenang Kediri boten prayogi nggih wangsul wonten ing Malawapati Denayu Tening Malawapati nalika kowe isih wujud ponang bayi. Muga raimu tambah yen. Kabeh minangka dadi seksine. Kepiye tumindae pamanmu Merusumpan nalika semono. Jebul wengis estu patrapipun Paman Merusumpan satemah mentala dhateng ibu sarta bibi Pramu ugi Wasukes Tiyang Patih Haryosaksa kula praja mamenang duk rikala semanten menawi mboten wonten jenganti tartantu sampun brubuh saking astanipun Paman Merusumpan kados kabeh
kula matur suwun sanget. Rene Eyang Haryo Sakso. Dados satemah kedaton malawa pati saged kuncara anggen kula ngembat pradata wonten ing Malawa. Kados makaten Sibu. Ya Mbok Sukesi. Mbok Sukesi. Kenging menapa ing semputan sah sungkawa ing penggal satemah muwun netesaken wonten menapa Tenane ana apa? Iki wong kowean nesane samral bandingan. Mbok Sukesi. Mbok Sukesi. Kula nderek priatos panelangsaning dadi satemah Mbok Sukesi sungkawa ing penggal. Nanging senajan to kados mekaten ampun kesangetun anggenipun menggalih Kakang Mas. Monggo sami nedhu. Senajan wonten pundi paranipun mugi Kakang Madrid tansah kalis ing sambikala boten mairu beda menapa-menapa. Bos, Ibu Rames. Menawi pemanggihipun Ibu Rames nelangsanipun Bos Sukesi kados Nak Mas Prabu Angling. Pun ibu dhewe nate ngrasake kaya direwak Putri Sukesi. Nalika pun ibu kepisanan siramu sawetara. Kaya ibu kuwi ora urip ana ing jagat siramu. Kulo nak Mas Prabu. Pun ibu nyuwun Kelembot siramu Bupati lan Kakang Bupati. Mbok menawa ing mengkone bisa pinanti lan bisa dikanthi ana ing Malawa Pati nak Mas Prabu. Menika leres Sibu. Eyang Haryo Sakso. Rinten dalu anak kula Sukesi niku wong tansah nuwun. Jalaran kelingan dhateng putu kula Madrid. Awet sedaya niku saking pakartinipun Meru Supakto. Menawi wonten keparingipun Sang Prabu panjenengan utusan satunggaling prajurit Bupati wonten pundi papanipun putu kula Madrid. Bibi Prabu. Piye Ger Prabu? Menawi pemanggih panjenengan Gusti. Yen pipi nyarujuki apa dadyanipun kok patri dikawan-kawan. Kados. Eyang Pati. Kula Sibu. Menika sambet lan Kakang Madrid. Putranipun Mbok Sukesi. Pemanggihipun Eyang Patih Sarta Bibi Prabu. Menika ugi nanging langkung prayogi menapa ingkang dados pemanggihipun Ibu Pramesti.
ingkang badhe kula agem jalaran. Ing ajeng kula sampun mah. Semanten agengipun tresna dhumateng Kakang Madrim kranten saking patrapipun Paman Prabu Merusapati. Mila saking menika menawi wonten kepareng dalem sedaya kemawon sawetawis kula badhe nilaraken Praja Malawapati ing pengangkah sisan damel kula kepingin ngertos jembar ciuting Malawapati ugi ngangklang jagat titi bawah kula badhe ngupadi Kakang Madrim piyambak. Angger Prabu, angger. Sangat matur nuwun kesodan. Menawi angger Prabu kersa ngupadi putra kula pun mati. Matur nuwun sanget angger Prabu. Matur nuwun. Kula sukses. Lan eyang Patih Haryo Saksa. Ibu Prames. Ibu Prabu. Iya Prabu. Prasetyaning manah kula boten badhe kundur wonten ing Praja Malawapati. Menawi dereng saged mboyongi Kakang Madrim mila saged menika Hyang Patih lan sedaya kemawon sawetawis kula titip Praja Malawapati monggo sami ndedonga mugi enggal pikantuk karya anggen kula ngupadi Kakang Madrim. Menawi kados ngaten dawuhipun Sang Prabu sepisan kula nelakaken agenging panuwun tentreming negari Malawapati kula ingkang badhe tanggel jam sinaosa kula menika sampun sepuh. Matur suwun. Ibu Mas Prabu. kepareng kula nyuwun pamit berkah pangestu dalem menika kula. Katon cetang Jawa tumpak Prabu ing Malawapati. Iya, Pak. Berkah pangestu monggo sawetawis negari Malawapati sebisa melih wonten tepakidan. Ayo, nyuwun karya Mas. Bareng ayo bareng-bareng padha memimpin ngersani Jawata kagem Anane katon tinrim banget. Jur sepi pisan. Pawongan bae ora ono. Adat sapeni kanca ruang ya akeh padha ning sendang. Ana ing tengah alas, ana sing golek kayu uga. Nek kok pitu ya panane karo dina iki. Kok ora ana pawongan babar pisan. yo. Aja mangsa aku kuwi. Aja. Ih. Aja. Macane dipanah. Kok ora mati terus payu ya? Gumun aku. Senajan to durung mati mengko yen wis ana kira-kira 200 meter mesti bakal tekan. Oh, yen wis lakune 200 meter, macane terus mati dhewe
Kaya mangkono jalaran yen tak waspadake kuwi mau kena andemane. Ya wis, yen kaya ngono sedulur. Iya. Rene sampeyan sing bisa mitulungi kelawan aku. Kaya mangkono. Matur nuwun ya. Matur nuwun. Kuwi pas lan trep lamun to kowe ngucap matur nuwun. Nanging Kepiye? kudune dipikir kanthi jero. Upama ora ana aku sisip sembire, kowe dibadhok karo Sardula. Mbok menawa nganti cilaka ragamu cilik gedhe tumekeng pati. Bener. Mula aku rak matur nuwun. Apa ya mung cukup matur nuwun. Lah terus apa kudune? Iya, wis kene wae ya bocah wadon. Kowe aja kesusu bali. Aku kepengin tetepungan karo kowe. Tak entuk minangka sembulih nggonku tetulung karo kowe. Tebungan. Kaya mak. Entuk. Tenan. Sopo jeneng? Jenengku Endang Setyowati. Endang Setyowati. Aku isih prawan. Lairku Jumawaki. Bobotku 55,7. Loh, kok diguyu? Ora guyu, aku mau mesem. Jebul ya kowe yen tetepungan komplit. Ben komplit. Isih prawan, Si prawan. durung duwe bojo. Durung. Yen ngono padha karo aku. Kok padha? Aku ya isih jaga. Tak takon. Lho. Upama kowe ora takon tak duduhke ben ngerti. Oh ngono. Durung ngerti jenengku to? Sapa jenengmu? Jenengku Joko Darmo. Oh, Joko Darmo. Kaya mangkono. Wis ya Joko Darmo. Kusit aku sih. Kusit. Jenengmu mau Endang Setyowati. Kowe isih prawan. Bener? Wetonmu Jumawaki. Bobotmu 55,7. 55,7. Lah terus omahmu ngendi? Omahku Muntara Segara, sedulur. Kuntara Segara. Iya. Ing dunungmu nganti tekan kene kuwi apa adoh? Ya setengah adoh, setengah cedhak. Oh, ngono sedeng-sedeng wae. Iya. Wis ya, aku tak mulih. Ngene Setyowati. Nek kowe mulih aku mesake marang. Kok mesake? Mergo iki jroning alas keng gawat kaliwat-liwat. Iya mengko yen rowange Sardula kae isih ana sing luwih galak njur piye ya. Oh ngono. Nanti kowe ketemu macan, yen macane nesu kowe dibadhok, ra eman-eman to. Aku njaluk tulung sampean. Ha mula saka kuwi aku saguh tetulung ora mung pisan ora mung pindho ning selawase urip kowe bakal tak tulungi. Ora mung tak tulungi malah tak ayomi jiwa lan raga. Paling-paling mesti sampean pamrih. Njaluk upah. Pancen Kula ora gelem tak- nulungi. Ya, aku jujur, aku pamrih. Ning pamrihku kuwi becik, niatku apik ning ora bakal gawe ala. Ya. Oh ngono. Njaluk upah. Ya. Apa? Hah? Duit? Aku duit ora ketak sithik duwe ya. Bener sampean. Aku malah ra duit. Ha mula sapa kuwi? Jur njaluk upah apa? Aku ra duwe apa-apa lho Joko Darmo. Iya sing ngono sapa ora ndek apa-apa. Iya. Alah ya gitu sih. Aku ra duwe apa-apa. Wis ya aku tak mulih ya. Kose to sabar to. Eling lho, eling aku sing nulungi lho. Iya. Ya wis ngene wae. Iki tak cethake ya. Ora nganggo tedeng aling-aling. Aku jujur. Sawise aku ngerti marang kowe, marang citramu Endang Setyowati. Kadudut atiku trenyuh. Tenane tukul rasa tresna. Ing semu aku kepengin duweni lan cekane aku kepranan. Gelem kowe tak pundhut bojo, ya. Tak pek bojo. Apa? Bojo. Bojo? Iya. Bojo kuwi apa to Joko Darmo? Ya. Loh, aku ra urung ngerti bojo. Lah mau jare durung di bojo seprawan. Lah ya aku ra ngerti bojo. Ngerti ra? Umurku lagi pira mau? Umurmu piro, Mau? Umurku 19 nancik. Anjek tembak. Umur 19 kuwi turane meno. Nancik
padha karo aku. Hah? Padha karo aku, ya. Tak pe bojo, ora ngerti bojo. Kok? Bojo kuwi kaya dene bapa lan biyungmu. Kok karo Bapak lan ibumu kuwi bojo. bojo? Heeh, wis Kaya sebarengan wong loro. Samu barang wong loro. mangan, Mangan wong loro. mlaku-mlaku. Mlaku-mlaku ya wong loro. Yen adus. Adus. Heeh. Dhewe-dhewe sik. Lho, kok ora itu? Ora bareng kowe ya. Oh, ngono. Ketenan. ya. Oh. Iya. Aku keperanan. Kowe kepotongan budi karo aku. Aku tresno lan kowe. Aja kok Darmo, aku wedi. Ai, ih. Dengan kok ekstrik lemah. Aku wedi kok Joko Darmo. Wedi karo sapa? Aku yang dicedhaki bocah lanang. Awakku mriyang. Aku dredeg. Nek ngono klebu prawan pingitan. Yo. Dadi ya dicekel ngene Ai, iya. Aduh merinding aku. Kok tenanan lho yo. Ngobong ati wae. Ih, aku dredeg Joko Darmo. Dedek jaluk. Jaluk nanggung ora. Ngono ta? Gelem ya? Ma. Gelem lho. Gelem lho. Enggak. Gelem, Aduh, lho. aduh. Lho, sampean kok wani karo aku? Lho iya mergo aku seneng, aku tresno. Kok nyablek aku? Lho iya. Lho tuh anggap aku wedi sampean. Ane wani kabelen walesen. Ngono sampean. Pisan. Wani. Lho kok malah bokong? Lah wani ayo tabeken lho. Lho sampean kok wani nyablek bokong? Ayo wani wong aku dirasa tresno kok. Aduh bae. Aku ora wedi. Waduh madane ngoten. Wah, nek ngene iki wis ana tondo iki. Tondo apa? Tondo kuwi mesti tresno karo aku. Ya. Tondo. Gelem ta? Megah. Kowe mau tak cablek pundakmu males. Iya. Bokongmu males. Ora wedi. Ih. Joko Darmo. Apa? Nyeblek pipiku. Ya walesen. Lho, tak anggap aku ora wani. Ane wani walesen. Ih. Rasake. Ngono kok jare mok ora tenang lho. Iki wis ketok yen kowe ngimbangi rasa tresnaku. Aku mau nyablek kok Joko Darmo. Ya antarane cablek-cablekan kaya ngono kuwi ya. Turun ya. Iya. Gelem ya. Megah. Ih. Wegah kok jambut. Rasake. Elah. Males. Iki saya nemen cah kuwi. Ben. Rasake. Aku kan ketemanmu ya. Ih, Joko Darmo. Mana kuwi? Aku tresno lahir batin marang kowe. Ora Joko Darmo. Aku emoh. Aku gelem. Emoh. Detonangan biaran ora usah nledo marang ati. Aku gelem. Pokoknya kepon ya
wirang. Ora isin tak lakoni krana aku tresna lahir batin marang. Aku wegah kok Joko Darma. Dene isih wangkalan wang. Kali gelem wae. Wegah. Mulane ya. Engko tak peksa lho. Nek aku meksa piye? Ih, apa bisa sampean meksa aku? Bisa wae. Aku ora wedi lho, karo kandha sapa wae aku ora wedi. Piye? Ora wedi? Iya. Tak kandhake sedulurku ora wedi. Apa dulurmu? Aku duwe sedulur. Jenenge? Sampeyan pengen ngerti? Jenenge Ya. Kakang Madrin. Madrid. Hah. Jeneng Madrid kok. Nek sampeyan ngerti jenenge mesti ngedit to? Alah, aku krungu ya urung dedet. Malah aku pas kebeneran. Nek aku ketemu kakangmu, ya toh, ibarat kowe IP-ku, calon IP. Ora. Ora. Emang. Turun mboten? Ora. Ora. Kepranan tenan aku Setiawan. Iwas kebeneran. Yen kowe mulih ing pertapan Kuntara Segara, sisan gawe tak ulati tak tembung marang Motua. Setiawati, Setiawati. Tembung sing ala kae darani adilmu dadi perawan juga. Cuk. Aku malas marang adilmu Endang Sawati. Mbok diwulungke wae. Apa? Menawi ngaten panjenengan klepataken dumateng. Oh ya gene ora. Kenging menapa ngantos peranatan wonten ing pertapan Tara Segara. Menika sampun wonten muniripun. Sinten kemawon boten mawas ingkang saged mengku dumateng Adi Endang Setiawati menika ingkang saged nyempal bau kiwa lantengen kula. Menika sampun gumathok. Apa ora dibasa bareng? Sekalian pripun? Pangudangmu yen ana wong lanang sing arep mengku adimu yen bisa nyempal baumu kiwa lantengen. Lah kowe sing dadi korban to. Pawadan kula matur. Maton gendi. Kula kepengin muktekaken Adi Endang Setiawati. Apa liyane muktekno kanthi dalan kuwi ora ana ngono apa? Rumaos kula namung kanthi margi kados mekaten saged mulya uripipun Adi Endang. Kuwi ora gawe mulyake adimu ora. Ning gawe sengsarane adimu. Bisa uga gawe wirange adimu coba. Tuladhane akeh kok tepak. Sak pantarane Endang Setiawati wis mbopong ponang bayi. Coba. Apa? Sinaosa ngantos wekdal menika pancen dirungu. Pawongan ingkang saged ngalahaken kula kapro ingkang saged nyempal bau kiwa lantengen kula. Menika ora pringastan dereng to. Oke nom-nomen sing tanpa wilang. Ora kuwowo tanggep jojol lantaran bau karo kowe, Mas. Apa selawase urip adimu urip kae jelas? Iya. Mboten. Apa? Kula kados ngaten menika estunipun namung nuhuni dawuh panjenengan. Bapa menika rak nate dawuh lan Ngendi? tiyang sekti menika tasih luwih wonten ingkang langkung sekti. Tiyang ampuh menika tasih ingkang ing luwih ampuh. Aku ngerti sing karep. Kidul kae sira kidul. Wetan kae sira wetan. Lah iya. Leres. Nah ini nyatanya sepirang lawas. Nggonmu anaknya sayembara iki. Ini nyatanya durung ono.
nom-noman satriya sing bisa ngupu sayembaraku. Menika sampun madhep lan mantep. Menapa ingkang dados peranatan kapara dados isen-isene ati. Kowe Menawi dereng wonten pawongan saged nyempal bau kiwa lantengen. kowe kok cukeng. Metu. Kowe ora watu item ya ora? Watu item gawe ketodosan banyu sithik, ndoko sithik bisa lecok. Kowe iki manusa. Watakmu wawakmu kaya dening waja, Ora bisa ngurungke ngono. Mboten saged. Jalaran kula kepengin piyai kakung ingkang dados bojonipun Adhyang Setyawati menika kakung ingkang kathah tanggung lan tanggung jawab. Menawi namung sasampun priya kados pundi mangkenipun uripipun Adhyang Setyawati. Mboten. Wong mulyake wong wedok kuwi ora mung kudu wong sing sekti. Wong mulyake wong wedok kuwi wong lanang sing bekti. Bisa ngayomi, nyayemi, nukupi. Ing kala mangsa wong kang setike wong sing songan. Iya, kaduk wani kurang duga. Mergo dhekne ngendelke dipek atos balunge, kandel kulite. Satemah tumindak sembrono. Wurungke ya. Boten. Sampun mantep. Kedah menika ingkang kelampan wonten pertapan terus. Sesuk. Kok suruh terus sakjapane. Kapan? Andane arup. Teruskan Mas. Nuwun sewu. Boten ateges kula menika tambah jenengan boten. Katitik nembe sepindah menika kula ngertos nyandani. Sinten asmanipun lajeng wingking saing Nami kula Kumantala. Kandhing pangkat kula ratu. Ipun sebat Prabu Kumantala. Pracimantara negari kula. Prabu Jimantala saking Pracimantara. Kumantala, Prabu Kumantala, Pracimantara negari. Asmane karo negarane padha. Padha kan. Angel mesti sinau iki. Lajengan setunggal Kowe lah dalatipun wanohayu. Nami kula Klana Sambara. Saking negari Awu Langit. Nggih. Kula menika pinangka pangarsa wonten ing kraton Awu Langit. Awu lah. Ngomong langit niku. Wow. lajengan setunggal Dipun wonten nami kula Klana Baskara saking negari ngatos angin. Minangka pangarsa wonten negari Katasan. angin karo langit. Inggil. Lho sewu. Lajeng menapa keparingipun kersa tindak wonten ing pertapan Mitos. Inggih awit kula mireng pawarta anteping tembung pawartos bilih ing Untasegara wonten Giri Swayembara. Giri Swayembaranipun sinten ing saged nyempal bau nggih langkana jejaka ingkang nami Madrib undu-unduanipun kena ingkang nami Setyawati. Jumbuh dhateng kahanan kula Ratu Gong Bintara taksih Jaka tinumpuk bondo durung duwe garwa sowan kula ing Untasegara namung badhe nglamar lan nglebeti sayembara.
Matur suwun. Mriku betul Pak atur nanti. Estunipun saya goreng sawen kapacak nggih ingkang danten kagem kula wau anak musipun Padre menika. Oh, menika. Wih. Waduh, kita. Nuwun sewu. Gandeng menika calon Kang Mas Ipe. Menawi ngaten miras pantes kula pitepangan ugi badhe tutur lan calon Kang Mas. Oh nggih, monggo Kakang. Nuwun sewu Kakang Madrim calon. Sampun cetha atur kula anggen kula dumugi Untara Segara namung badhe nglebeti Sayembara. Mongko Sayembara tanding cara Candesa Gelut nek cara prajurit perang niku mesti tuna sing kalah ya bakal lemes suwe semenang ya bakal rugi. Cilik putung balunge meset kulite ilang nyawane. Menapa mangke kula badhe wonten sedulur Ipe tak cacati ra alam. Diwuruke kula isoni padha donya saking Praji Mamantara. Amit su. Menawi ngaten panjenengan kemang dumaten. Estunipun Giri Sayembara menika sampun kula pacak ing pertapan Utara Segara. Boten mawas janma sinten pawongan ingkang saged nyempal dawuh kiwa lan tengen kula. Menika ingkang saged nggadhuh adi kula ingkang Setyawati. Menawi sedaya kula sampun dados pepuntung. Kula sagahi wetal menika. Leres. Sami kemawon. Sagah dimanten. Sagam karo suarane kudu padha. Saka. Popo kados gandeng niki sampun rembug dadi. Napa mriki gelu Boten. Sampun dikepakaken. Lajeng wonten blabar waja keneng kapal Selah pengin dhe bojo. Sampun samapta blandar waja kentegawan. Oh, kados ngaten mo. Yo Kakang Madrid tak enteni. Ning apar joget kawan dak. Monggo Bos. Coba saran. Tetep piateke. Prakoso gagah. Apa bakal nyatan ini? Boten sah sulang dumateng kula. Menawi to kelampan kula asoring jurit awit gelut kalian sedaya para pangarsa pangalamanipun Adi Kang Setyawati. Mbok menawi sampun putih wahyane mangsa kula. Ngapurane Kakang. Kowe iki piye to? Orang jarak. Ora jarak. Lha umpama kowe iki ora jarak iki mbok ya aja kaya ngono. Lha ora ayune aku ora kejelungup. Lha umpama kejelungup datukku natap kursi Ini ning jero omah kok sip lari ning opo? Gugup, Bapak, gugup. Gugup ya gugup. Dan pangapunten, Bapak. Jane nopo? Bapak cilaka, Bapak. Sing cilaka apane? Ih, kula ra teng sendang, Bapak. Kula digodho bocah lanang, Bapak. Piye? Adi Kang Setyawati, Kakang, kowe digodho bocah lanang. iso. Kowe iki digodho bocah lanang. Oh, Kakang. Kurang ajar. Aku dijawab bocah lanang, aku digodho. Apa kowe ora kandha sapa kowe Adi? Kowe ngono adine Pudut Madrim wong saka pertapan Utara Segara. Wis tak kandhani, Kakang. Tak kandhake Kakang Madin. Aku ra wedi karo kakangmu. Pawongan kuwi kandha sing kaya ngono. Iso, Kakang. Kakang, Ora ngerti kadidayane Pudut Madrim piye. malah Kakang wani-wani kawan aku mau bokongku dicablek ngene, Kakang. Piye? Dicablek. Bokongmu dicablek. Iya. Kudune diwales gawake pentung sing gedhe. Gebok pawongan kuwi. Tak wales. Nah, saiki apa? Balang watu. Boten, Bapak. Kayu sing gedhe. Ora. Lho. Kula wales tak cablek bokonge. Ngono, Bapak.
Lah kowe iki malah Ya, kojur. ya kesenengan sing dicablek. Ya senengen wong kuwi. Ngono Kakang. Nek kowe dibeda kelawan bocah lanang kapurung ganggu gawe kelawan kowe, kudune diwales. Kondo adine pudhut mati. Kakang, ora mung bokong. Apa? Mau pundakku dicaplek ngene iki. Ngono. Kowe disablek pawongan ngono kuwi. Iya. Kaporo pundakmu disablek. Heeh. Diwales. Tak wales. Tak wales, Bapak. Sipoke watu sing gedhe, Ora, kayu sing gedhe, Ukur. antemke pawongan kuwi. ora Kakang. Jarene mbok wales. Tak caplek, tak wales pundak. Wah, wah, wah. Kira-kira gagah kalau kakakmu gagah ndi? Gagah. Anu Bapak, gagah Kakang Madrim. Lo ngerti nek gagah. Kang Masmu pudhut madrep, kok wanine pawongan kuwi ganggu gawe. Gagah Kakang Madrim sithik. Akeh. Kono. Iki jero manas kakak. Nggih lho Bapak. Lho bocah iki ngakune sapa? Jenenge Joko Darmo. Bapak, malah pipi kula dijiwit. Kakak Sebenarnya iki malah saya Pipiku dijiwit, Kakang. saya kelama. pawongan kuwi wani jiwet karo kowe. Heeh. Sing jenenge Joko Darmo. Iya. Jiwet piye? Sing jiwit. Terus tak males Kakang. Mbok males? Ora padha. Tak jiwit pipine, tak imboi janggut. Rasakno ya Kakang. Ini iki ya Ben senenge. dirasakno. Kuwi jenenge ora males. Lah terus Ning malah gawe senenge pawon sing jenenge Joko Darmo. Sipoke wet. Apa carang sing gedhe. ora ben lara ati Kakang. Lah terus bocah iki Bapak. Sing njujuk Bapak. sebujuk. Nggih. Mboten wedi Bapak. Kurang ngerti. Lah Seneng ya. Kakang, aku wedi. Lho saya amun dinawa kula katupani kurang digore wis pindah menika kula terus. Sinten asmanipun lan saking dipinangkani. Nami kula Joko Darmo. Joko Darmo. Dadi kita sing jenenge. Lho ya. Kok malah sampean sini mung. Ayo ngopo? Lho niki pawongan sing jenenge Joko Darmo. Sing Sumanto kok ganggu gawe lan Adinda Setiawati. Iya sekali kula. Iki tamu. Tamu-tamu kuwi Tamu iki wajibe dihormati. Oh Kakang. Leres Joko Darmo. Leres Lajeng iso tindak pindah wonten pertapanipun para segara. Menapa keparing? saderengipun kula bro. Namung prayogi estunipun menyang menika sinten? Yang kata mustani kula menika Begawan Manik Bapa Begawan Manis. dari ndi Tuh leres Endang Setiawati menika yoga panjenengan. boten lepat niku anak kula. Nggih, kula pun yoganipun. Bapa Begawan Manis. Kula Ngantos kula sowan wonten ing pertapan Kuntara Sega. Bawanipun kula ngertos dumateng yoga panjenengan Endang Setiawati ing pengajian. Kula tresna lan adi Endang Setiawati menawi kepareng badhe kula pundhut sembah. Gusti. Kula menika gadah ning mburi gadah. Purbane mboten kuwasa. Ingkang wenang mangsuli atur kula bersama seduluripun. Si anak kusi produk mati. Punten dalem sih. Kenging menapa kedah putut madrim ingkang wangsulan. Mongko ingkang nglampahi menika Endang Setiawati. Nak Mas Joko Darmo. Estunipun Endang Setiawati menika dipun sayembarakaken.
ungile sayembara marang sapa boten mawa janji. Saged nyempal bauning Madrim Kiwolan Tengen nggih niku sewenang boyong si Endang Setawati utawi mengkuda si Endang Setawati Kados menapa kepareng kula badhe bawa rasa lan monggo sedulur punut mati. Apa bener pangandikanipun Bapak Begawan Maniksa? Yen aku kepingin ngayunake marang Endang Setawati, keng paring pawangsulan kudu sanes. Pancen ora gelem. Sing gawe peranatan kaporo sayembara kang mapan ing pertapan Toro Segara Kyai. Adendang Setawati kuwi ati. Peranatan wis kapacak ora mawa janji. Sapa pawongan sing bisa nyempal bau kiwa lan tengene pudhut wagi. Ya kuwi sing menang gaduh adiku Endang Setawati. Jenengmu Joko Dar. Aku Joko Dar. Yen kowe kena tak eman ora usah bacut nggonmu bakal seneng kelawan Adendang Setawati. Luwih cek bali wurungke kekarepanmu Joko Dar. Malah kaporo tiba kosok dari. Tresnaku lahir tumusing batin lan adistia Endang Setawati. Mbok ora susah nganggo cara gegelutan. Sayembara keng kaya ngono. Perkara iku ora bisa dijoli apa wae. Mung kuwi carane bisa gaduh adikku Endang Setawati. Ya wis pancen kanyatan kudu kaya mangkono. Aku tetep saguh bakal mupu sayembara. Bagus. Kula sagah Bapak Begawan Maniksa. bener sagah pamalika sapa dipun temtokaken ing Blabar Waja Kendeng Kawat Kados mekaten. Adinda Setawati Joko Dar. dongak-dongakno muga-muga aku bisa menang lan sedulurmu punut mati. Ya Joko Darma. Bareng kula nyuwun pamit. kok namu dhewe Adendang Setawati. Kakang Madrim. Pawongan sing ngayunke kelawan sliramu ramun siji. Kaporo ati. Ratu Gung Benedara Pangarsa Bupati. Uga kalebu pawongan sing jenenge Joko Dar. Dongakno ya. Supaya aku bisa menang musuh kelawan Raja Panglamar. Sampeyan karo para bupati tak dongan-dongake menang. Lah. Iya. Yen sampeyan karo Joko Darma, ya tak dongan-dongake kakang. Ngadi aku mesti bodolan menang. Tak dongake kalah. Kakang. Apa? ditane apa dongane Yen kalah. Ngono kuwi jare Tresna kok malah sampun kepareng kula nyuwun pamit. iya Kamu jenis tak jalan. Detail kowe membuati. Aku ngerti. Pitik kedheteng netramu ora sambung kula karo sing tamu jono. Apa pancen kira wis madhep lan mandhep. Labar Waja Kendeng Kawat sampun sapa. Dipun wiwit. Siji-siji apa bareng? Kangge gelak laku. Maju sesarengan menawi kelampan panjenengan nyempal bau kiwolan. Atene bareng waktu dituwuti. Iya. Siji wae Raja Panglamar ora kuwat tetandhingan kelawan aku. Pancen durung titih wahyane mangsa kono. Yen kok Adendang Setawati kawangku dening priya. Apa kula ingkang mimpang? Kula ingkang mimpang. Ledruk mangampak-ampak Sutegar tandingmu tak sawang kridamu kaya banteng ketaton. Mula ora langka yen kowe nganakake sayembara sapa kang bisa nyempal bau kiwa lan tengen. Kowe kang menang boyong marang kandang Mustafa. pancen ora kleru. Sing mapan ana Blabar Waja Kendeng Kawat ki ora mung kuwi. Coba sawangen
akeh raja panglamar sing padha nemahi paraloyo mergo ragu wowo nandingi marang kadigdayane Budut Pati. Urip Aku percaya, Patri. Kowe sawijining pawongan kekasih ngaji seputi. Bab kanuragan katigdayan. Jebul kowe kanyatan para kadang bupati penglamar siji kewala ora ana kang bisa ngluwihi marang kasekten. Nanging wirak para kadang bupati dudu Joko Darma ora teges aku kuwi njur ngoglengke kapisan ning yen bisa tak jaluk ora susah dibajutke nggone tetandingan luwih becik perkara iki disisihke adimu Setyawati tak boyongi raorane bakal tak sia-sia Sekedar ning aku bakal ngupuh karo marang kandhang yen kaya ngono kowe ora kena tak eman. Yen pancen wis madhep lan mantep tekadmu kepengin boyongi Adindang Setyawati. Ayo. Kowe opo aku sing ungguling jurit ing daftar raja Kekegawan. yen kaya mangkono ora kena tak pambeng ya apa abamu bakal tak sembadani mat Yen to nyawa pisah kelawan ragamu aja nganti kok getun jeneng. Cukup. Sekedar yen pancen kowe pawongan kang pinunjuk, kowe pawongan kang sekti mahambara, bebasan ora cerdas bapak panune pandhe sisane grintu, luput mantra, luput guna kalis dayane wisa. Yen kowe kuwawa nimbangi marang kadigdayane Budut Pati. apa abamu bakal tak sembadani Sawangan. jebul kowe ya bisa mimba warna pindane buta nanging aku ora samar marangku Adrin yen penjalamu kaya mangkene ya tak imbangi Aku malah buta cilik. Ayo tak imbangi. Kebisaanku diketok. Kowe malah buta tak kembali. Kowe arep malah wujud apa wae, mbok menawa aku bisa ngembali marang. Pancen wektu dina iki kowe kuwawang imbangi marang kadigdayan kulan kasekten. Nanging perkara iki aja aku anggap rampung sekedar. Lah durung rampung, nyatane kowe durung kalah, aku durung kalah. Iya. Ben pawongan kang ampuh dik. Nek kowe ngakoni aku ampuh, nek ngakoni aku ampuh luwih becik kowe ngalah. Adimu tak peke bojo. Piye? Ngalah Iya, Jan. kepenak kowe sekedar. Isih ana sayembara meneh. Apa meneh? Sayembara iki ora atos sing balung lan uleting kulit. Yen ora atos sing balung uleting kulit. Kowe ngejak sing model piye? Aku kepengin ngejak pelayon kelawan kowe. Layon, banter balaran mlayu. Bener. Wiwit kondi?
Wiwit saka ing papan nganti tumuju ana ing pertapan Utara Segara. Sapa sing luwih dhisik tumengkok ning pertapan Utara Segara, ya kuwi sing menang. Aja meneh kok kene tekan Untara Segara. Kene tekan alun-alun Juwana aku ya wae. Malah gojek. Lho iya. Aku ki sih muda taruna sih nom. Ragaku sih rasa. Tenagaku sih kiyen kowe iki wis mundure tuwa. Kowe mesti ora kuwo tandhe kawan aku pelayon ning pertapan Utara Segara. Kowe jeneng kowe ngias marang kabisane liyan. Nek pancen nyoto kaya mangkono. Ning aja nganti kowe ngakali karo aku. Kok iso ngono? Lho kudu sing tenanan, sing jujur. Ya. Saiki diwiwiti. Wiwiti. Tumuju ing pertapan Utara Segara. Kowe sik apa aku sik? Jarine aku ora entuk ngakal. Nek kowe mau dhisik ya aku tak dhisik. Kudune bareng. Oh, bareng. Bareng. Ya saya nek bareng. Hitungi 1 nganti 3. Ono sing itu Sing kowe apa? aku. Kowe. Ya wis. Ono. Sama to. Saka Darmo. Ya. 1 2 3 kawirang. Meletik tanpa sultan. Mabur tanpa bayar. Tanpa lar. Weh kridamu kaya mangkono, Mas. Ya. Tak imbangi nggonku melayu wiwit kene teko ing Untara Segara. Saya Joko Darmo. Lah kowe kok arep nandingi aku pelayon. Mesti ora kuwowo ki Joko Darmo. Pertapan Utara Segara aku sing wedi. seksine wong akeh sing luwih dhisik kowe apa aku? Joko Darmo. Iki bener kowe Joko Darmo. Aku kok lho. Lah kok apa meneng karo aku? Dadi sing luwih dhisik tekan papan kene kowe. Iki durung rampung oyan. Saya ora percaya. Joko Darmo. Gimana wae ora gelem, ora kuwowo ndadu adikku Endang Setiwati, aku sing temu. Nggon aku piye? Kowe arep melayu tak gondeli. Kowe nek jen melayu tak cekel. Nganti kowe esuk ya lah ngene to. Joko Darmo. Aku ora bisa mlayu entuk godeli ngene iki. Aku lho saka kuwi, kowe ngaku kalah apa ora? Joko Darmo. Aku ngaku kalah karo Nan, pancen ana pawunan sing luwih apik katimbang aku. nek ngono sing menang mupu sayembaramu aku. Sing menang boyongi Adi Mustiawati aku. Ora keliru kowe. Nan, ora awel. Yen pancen kowe mangkono Madrim, kowe nyoto kalah karo aku. Saiki kowe bali ing Untara Segara. Perkara iki kabarno lan kadangmu Endang Setiwati. Yen sing mupu sayembaramu ora liya mung aku, Joko Darmo. Iki kaya ngono. Memang Ora kowe bebarengan kawan aku suwan ing pertapan Untara Segara. disi ana laku geni tapak kowe tak susut. Aja kesuwen tak ngerti. Kelakon Setiawati bakal tak boyong ing Malawopah. Nanging kadange Setiawati jenenge Madrim. Wis. Aku kok ndur kelingan pangandikane Wasukesi lan Purwedra ing Malawopah. Apa bener? Apa iya?
yen pancen nyata bener sisan gawe. Aku ketemu lan apa kang dadi kareping ati bakal kasebat. Setyawati